Stasiun kereta api Kota Kediri dulur-dulur, bengi iki spesial aku gawe sing anyar, enek kertas sak ae. Terus yen kedatang kiri kanan lur, mergo kiri kanan ki toko-toko, sebagian ono kafe kuwi lur anune rombonge salat, tapi jangan lupa ngopi lur. Ini meh entek lur. Oke dulur-dulur, iki video Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Stasiun kereta api Kota Kediri dulur-dulur, bengi iki spesial aku ngevlog. Sing pertama mergo pancen pengen ngerti kondisi terbaru stasiun kereta Kota Kediri. Sing keloro pengen jajal kamera HP iki piye yen tinggi gawe video ing wayah wengi. Jalan stasiun dulur-dulur, lah sing anyar enek kereta kuno lur sing dipajang ono halaman cedake parkiran. Dadi pas totokan saka jalan stasiun. Jalan stasiun kang hubungake antarane Jalan Doho karo gedung stasiun niki dulur-dulur. Iki sing diarani Jalan Stasiun Kota Kediri dulur-dulur. Biyen aspal dibagi loro cilik-cilik, saiki lagi ngerti aku. Suwi gak liwat kene dipaving dulur-dulur. Terus apa jenenge pinggire ditanduri wit-witan sanajan sik anyar, dadi rong ana godhonge lur. Insyaallah mungkin pirang sasi utawa tahun ngarep godhonge wis grumbul. Terus uga dipasang kursi-kursi neng pinggiratan lur. Saiki njajal mlebu neng parkiran lur. Rp3.000 lur parkire. Oke golek nggon, ayo disepil tipis-tipis kaya apa kondisi stasiun kereta Kota Kediri yen bengi dulur-dulur. Montore ana beratus-ratus lur, gak pernah sepi. Bisa dipirsani ruang informasi karo penjualan tiket lur. Terus iki toko-toko ana sebelah kiri gedung utawa sebelah kidul. Dadi gedung utamane nang tengah madhep ngulon lur. Ruwesi lur karo apik. Ge enek kertas sak ae. Keberangkatan terus yen kedatangan ono sebelah kiri utawa kidule gedung utama lur. Di gedung keberangkatan karo pengecekan tiket lur. Parkir mobil sisih lor ono beberapa puluh mobil lur. Bukti yen masyarakat isih favorit karo angkutan kereta api lur. Ki aku wis metu saka parkiran lur. Bakal takjak metu menyusuri jalan stasiun menyang Jalan Doho lur. Mobil-mobil parkir kiri kanan lur. Mergo kiri kanan ki toko-toko, sebagian ono kafe. Terus ono ngiwonengen nang trotoar ono kursi-kursi kayu lur. Mergo aku kesusu dadi gak njajal, kapan-kapan wae.
ngarepiku Jalan Doho lur. Dadi iki diarani masyarakat Kediri Protelon utawa pertigaan stasiun. Sering dinggo event seni lan budaya lur. Kiri kanan sing ketok apik iki pos polisi Nataru, Natal dan Tahun Baru. Aku mandeg dulu lur, ndelok situasi mergo tak sawang ana petugas utawa tukang lembur lur ngresiki dalan. Koyok-koyok disengkakne karo Mbak Wali. Wit-witane lagi ditandur lur. Yen biyen wit-witane nang tengah, dalane dibagi loro cilik-cilik. Saiki wit-witane ngiwonengen, dalane mung siji. Mungkin kedepane dadi satu arah lur. Iki awake dhewe cabut menyusuri Jalan Doho Kota Kediri. Mergo durung jam 09.00 dadi bakul-bakul kulineran sego pecel tumpang sebagian besar durung dasar lur. Cuman sayangnya Jalan Doho iki ukurane nurutku kecilian lur. Dadi yen tinggi parkir mobil ngono meh separo dalan ilang. Dadi lalu lintas rada macet. Yen pas dino-dino prei utawa malam prei lur. Ki aku arepe nang Masjid Agung lur. Masjid Agung Kota Kediri. Lokasine ngarepe Doho Plaza, ngarepe alun-alun. Alun-alun lagi dalam perbaikan lur. Perempatan yen nganan Jalan Yosudarso, ngiri Jalan Patimura, Jalan Cokro Aminoto, lurus Jalan Panglima Jenderal Sudirman, yen gak keliru. Kanan Jalan Ramayana lur. Iki yen lurus arah Tulungagung lur. Kiri jalan kiri utawa kanan jalan oke toko, rata-rata toko berbagai kebutuhan lur, uga ono apotek, terus sebagian uga kafe utawa restoran lur. Iki macet nek cedake Hotel Karis lur. Iki ngarep kaya nek bis arepe parkir. Bise dawa banget lur, dadi ya rada angel ditata. Iki kok ana bakul mudhun saka trotoar piye karepe? Wong biasane bakul lho iso ditonton nek dhuwure trotoar, memang mudhun malah mangan ratan. Aduh. Bise dawa banget lur. Menara masjid kanan jalan wis mulai ketok, kelip-kelip lampune ketutupan wit-witan. Mergo pancen nang Kediri kiwa tengen wit-witan iku gede-gede lur, ngrumbul. Lah kae lur, lampu abang ijo menara Masjid Jamek utawa Masjid Agung Kota Kediri. Terus alun-alun kang
lagi direnovasi, lagi dule kuwi Ndoho Plaza. Saiki awak dhewe arep nang masjid ngopi terus salat isya lur. Ngarep perapatan gede yen lurus arah Tulungagung, nganan arah terminal Tamanan, arah Nganjuk, yen ngiri arah pesantren lur. Perapatan ngarep ku lho. Perapatan kan gak tahu sepi. Di halaman parkir selatan Masjid Agung Kota Kediri. Iki masjid yo gak tahu sepi lho iki. Rame terus. Apa meneh ana minuman kopi, teh gratis, silahkan ambil sendiri. Ngarep kuwi lho anune, rombonge. Ayo sholat, tapi jangan lupa ngopi lur. Gak gula lur. Banyune meh entek lur. Oke dulur-dulur, iki video bakal tak akhiri dhisik. Sampai sakmene ning aja lali subscribe ya dulur-dulur sing durung subscribe, supaya aku tambah sregep gawe video. Wassalam.